Gaspol ndanga. Akeh lho. Oh, Mbak. Kena didol Mbak iki, Mbak. Gede. Blesek. Halo gede. Berarti lewat endi? Ate kene. Bapak iki pare sampean ya. Oke. Nah, Oke. Tunggale mbok dhe ora enek sing cugetan ya mbok dhe. Hayo. Gaspol ndanga. Awakku siap nih, Mbak. Aku arep ning kali. Golek genjer. Anang oke. Ayo Rono. Ayo Rono golek genjer. Ya. Ya ini ayo aku arep golek kok. Ketok. Apa merem? Genjenjer sakmono. Ya. Ayo Neng, din ngetutne Cece. Ayo. Yo. Ya. Lempar wis. Mbak. Mbok dhe sanane ngapusi. Woi. Pas urung mulai ya mau. Yo. Wes paes rong. Bentar kene kono lho Neng. Iya. Mbak ranggo karet. Karet tinggi apa? Udah tinggi ngunting ya. Aja aku mbok dhek ero pirang nguntinge kok dhewe iso golek batu. Iya. Nyapa wonge ora njaluk badi. Oh, ngono. Oke. Ngendi Mbak sing enak ya? Wetan kali, kulon kali ya oke. Ya. Mikrofonmu tok nang Mbak Dening. Nek sing bianter lambemu. Tasmu mbok dicepet to. Iki dijagang tenanan. Iya Mbok De, sembarang manut sampean. Niki nek tak dokne. Mbok De iki tak dokne sing Mbok De lek mega suarane banter kok. Ke sapa ke Mbok? Iya. Ini Mbak Neneng. Lah, arep nyapa nggawa tas? Ya kalau sih nek endi kan. Oh ya wis. Engko bahaya apa ora? Ya bahaya nih nek tasnya ditinggal. Ya. Ndi? Ngendi Mbak? Ulang kali kae. Sing kono enak ra sing kono? Enak nang kok teles. Oh iya. Iki enak tapi enggak oke wi. Oh, enggak oke Neng. Sing oke ka lho. Wah. Hati-hati loh tasnya ceblok loh. Alon-alon iki dibendung Jawer. Mesti tulus kok males aku. Uang ngembok ya apa? Bah, Ngelep paling. nyapa to kok mesti dibendong sik Neng bareng Neng. Ya. Wedi aku ki lek dibendong. Mbok dhisik njajal sak. Jajal sepira jerone. Awas lho Mbak, dodomu enek. Alatku aja sampe ceblok Mbak ya. Tak mene aku di. Ya Allah Mbak. Kene. Apa ta sing mendong ki? Uang boh. Buka karo Tito paling gojos. Heeh. Gila nih. Oke nih. Wes Mbak Den ndang nyebrang kok. Hati-hati. Neng wedi Neng. Aku liwat ngendi? Mataku ki rapati ketok. Nek tanganmu Nek. Alon-alon lho. Lah wes dadak tangan-tanganan kok lek tiga berani malah dah. Ora, pokoke lek menitik pinggan. Bismillah. Nek. Ya, piye ki HP-ne wedi. Ya Allah. Ya Allah, harus tiba Bodi. Lah ora nganu supale ora mau. Sandal, sepatune teles sandale. Soalnya teles. Ya, Ya Allah, cilik-cilik ya, Mbak. kalau sing gede. Wah. Mek, kita panen raya ini. Akeh lho. Oh, Mbak. Tambah Kena didol, Mbak, iki, Mbak. Gede. Blesek. Halo gede. Berarti lewat endi? Ate kene. Kok sandale lunyu ya? Heeh. Apa mergo sing merek murahan? Aku lunyu ra. Lunyu pol ra lunyu aku ora tiba. Wah, ramom kae sok mben lho. Wah, wakeh.
Damuk ae. Ora, iki tak tokne ae wegah wis tak mes kaya ngono parine delok. Ora dimas ora dikapak-kapak niki. Ya tak mes. Iki foto tanduri. Lho Neng, Lah wis kuwi parine. iki apa rumasamu? Sakmene gedine lho, Mbak. Mbok apa kene? Ya sing Ik- kuwi no. Iki lho Mbak wakeh, Mbak. Loro milahku gua ya. Wah, Aku matun Mas sandalku geblek kok nang kene. Kembangi ya ya. enak wi kembangnya omonge. Ngene cak iki ade rong totalan lho. Ayo sing gede-gede. Mbak, Mbak, lha ndi po? Kok arek ning kok arek njlunjangan kan mau lormu mu. Ora ketok. Wong jengking ade ayo. Ngadai apa? Ayo apa wis mau golek ning genjer dhisik ya. Ora nggawa adah. Pah gede-gede. Wah. Saya tak nyegur aku kok kemleh. Wah. Wah, blekok iki. Aduh, sandalmu kok ninggal kok, Eh. Engko nek sampe sandalmu ilang giyah aku kok ngene. Ilang lho. Jeruk Nyeluk bojoku no. Ya Allah, Mbak Ding gilani. cepetan. Panggah. Kayak abune enggak ilang loh iki. Alah, alah. Ini sabun. Iki jenenge lendut. Aku pengen dolan. Ya, gek dolanan dine. Wong kok uro ae to ya, Mbak. Heeh. Mau jeno kok. Mbok yo omah yo. Aku lo tuwek ya ning omah ae. Kali omah. Aku lo enom ya ning omah. Kok yo tuwek sok. Wah, jan gembel, guys, genjere, guys. Iki kan sawake wis tak jabuti tak gua iki. Wah. Lah kuwi to blater wi. Mbak iki ana ulare enggak? Gak Bismillahirrahmanirrahim. Nduh genjer. Mbah, Terus putune nyuwun genjer, Mbah. terus bismillah goleki ngone bocah. Heeh. Ya turah nggih tuku sawah. Enggak terang gitu ke Ngelak sawah. punjul nggih tuku pacul. Heeh, terus Punjul neh di nggih nek Mekah. amin. Ning Mekah terus ngibadah. Amin. Terus bar ngibadah golek amal. Iki aja ndelok tok, Mbak. Lho yo gentenan. Telu omonge wong emang telung sapok. Apa? Telu, petang unting. Ora ngene lho. Wah, Jirolu. wah ngono enggak oleh siji-siji. Ora lek mek loro kurang ngesor. Wah, Jarene wonge mau. ngono Ngono Ini lho. langsung. Lah iya. Telu Lendet ngene nggak sih? Ngene lho. Telu gagang Mbak iki rong enek sing golek ya panjenengan. urung. Apa Mbak pengen? Lek roh yo golek doan. Sopo? Wong 6 bulan kae barang yo golek yen. Telu neng jarene neng. Telung sap, Telung pang. telung pang. Aku arep pengen wangi ra iso iki. Aja, gak usah aku karo Mega. Lho piye kok iso mek aku karo Mega? Ndang cepet tok. Kok deleh ngendi iki? Dikene pinggir sik, Mbak. Parine kaya gombang tak nih tikus. Mosok iki tikus berarti ngisor iki sikol akeh tikuse? Kasengetane jebul. Mbok Dik kok kotor to? Ya, tak nganu nean kene. Lho malah mbok ngono nih. Ya piye lek ngubah? Engko ae, Mbak. Ngisore aja diweki reget jan. Iki sing klesreh lho. Weh jan gombel, Pak. Kembangnya omongnya enak loh. Lah yen kaya ngono enak. Masak genjer ki oleh sak mene Mega. Sak unting. Dimasak dhewe rasa akeh-akeh. Lah wong gak mau. Aku sing masak tak dulu. Weh asli mbok dol. Titip ning ngene sapa sik? Pasar dulu pasar. Esuk-esuk mrupute pasar. Nang Nataran kono. Piro ya dole ya remis dhewe engko dilokne ibumu. Mas. Dole 2.500. Lah ngene bocah ya sak entuke. Lah iya, Enteng gombel tapi. enteng Esuk-esuk budal neng pasar. Numpak motor gak sih? Gak usah ngomong Mas, rek dhewe arep adol. Bet, aku kudu isuk tenanan. iki kok diumbah resik. Lah awakmu wis siap jam piro? Bar subuhan ngono lho, Mbak. Langsung udah nek pas. Kowe wani nawakne? Nyapu adira nyolong kok. Genjer
Piye lek menawakne contone? Genjer. Bu, genjer niki lho. Wong gawe kletek-kletek. Apa pasar templek ye? Bah kaduan. Motor TKI pinten sak empeng 2.500. Ya ora gelem kok mah dhewe bre ya mesti 1.500 wong adele 2.5 piro apa piro, Mbok? 1.500 yo nganu kemurahan. Adewe 2.000. Iya. Aja mbok jeki lho mbok Del gonku payu. Kak, aku enggak anu, Enggak ngejeki. enggak ngejeki, enggak iri aku. Ya masak nih yo. Heeh. Ben entuk duit tok. Dan duwe bapak kok golek pangan dhewe iki. Duwe bapak mboke kalian Adoh. gen. Adoh. Lek ingon Ya namanya hidup, Mbok De. ya tak bapake susu mati. Ora kesusu wis dikinares, Mbok. Ngono ye. Ya iya to. Kira ke susu. Ditimbangi enggak sih genjere engko? Ditimbang. Saon piro ono ning? Aja Aja diitung ya. soalnya nek sing dawa nek sing cilik. Heeh. Ya, Mbok. Heeh. Ora diitung isine akeh ya Kok ora mau golekne kebo Mbak, lek mulian njebok kebo. Ngene sapa? Nggonmu. Sik tak telepon Mas Nggon resik lho Mbok De ya. Ya. Nggon resik tenan lho. Iki kalan. Oke. Jangan untuk iki kalan karo ning. Jangan khawatir. Ya lho, jangan kuatir lho. Hati-hati lho, Mbok. Hati-hati. Hati-hati lho, Mbok. Hati-hati di jalan. Hati-hati, Mbok. Biasa geblek kok Oh iya, Deng, Mbok De menggane ning kene ya. Biasa ngilaki lho iki sak minimbane tak ilaki parine malah mati lho. Lah iya, Beh. Iki berarti parasit to nganu. Genjari ning. Oh iya, Deng, tikus. Entakne tikus marine lho kan sengetan kali. Masalah panen musim pertama ke orang kei aku Mbok De. Lho aku wong yatim ora mau kei panenan yo ngono kuwi. Ya, wonge minggat ae. Minggat kan yo pas aku mulai ngene iki wae kan dikei. Diweki. Ngene iki ora anu, ora nyelipne. Ora nyelipne. Gak kowe tuku beras bintang 77 Popo. 500 kok. Lah aku mah yo mau kei beras gitu yo. Padha ijole panen yo. Ngono ye. Kosek wae ora tau masak. Lho. Iya ta. Ngebul lho, Mbok De ya an, Mbok. Heeh. Genjer. Iki Mbok iki apa telo, Mbok? di Iki sandinge genjer iki. utuh. Udah. Mbak, dinane nganu. Sukat. Daerahne. Ngomongnya aku Mbok De. Nyapa? Genjere pirang-pirang lho sing kulon. Heeh. Kok moklokne ya? Tak babati mergo aku iri. Iri. Didol entuk duit akeh aku ra entuk. Entuk duit akeh piye kleru kok yo cak elek Heeh. gitu. Ya tapi yo akeh to. Dadi wonge ra iso ngitung. Sing kleru bapak apa dhewe to jane? Adewe enggak sih. Mbok De, Hmm. kembangnya ra ono. Aku sesuk isin ra to dijak tawa genjer. Ya, tengah sore nek Dijak bapak enggak sih? Bapak kan maju. Saren jeremu kotor. Lah iya. Oh, aku nek nggih kalah-kalahan. Telepon enggak sih? Kapan neh dirain neh yo. Heeh, seminggu. Cilik pas. kuwi. Di penjarne jane Mbok le sing kula etan kalau Mbok bakale gede-gede Mbok. Ae to. Heeh. Ya. Nganu. Oh, di Lah sapa sing ngomong kae lho? Oh iya. Kacak Pak, ndak Pak panen. Ayo, panen. Engko mertelu. berpapat no. Tak gelem bawa Mbok De aja. ora njaluk bagian kok. Ya, Enggak ya? enggak. Oh iya wis beneran. Taman melase ya. Ya. Alas. Iki lho Pak, lemu-lemu pol sampai bletok. Sawake kono wis tak bubuti tak guwak lho to. Tak watun jawaku. Iya. Makane ngono nih. Iki apa iki? Bar tak Pak Fitris. watun. Tak. Sesuk digone penasaran, Pak. Engko Ya sesuk wisu ya. engko mangkat jam piro? Jam pira Mek? Jam 4 no. Biasane jam 3. Oh he? Kan mau. Jarane jam 4 sampai moro mau. Heeh. Wong kan mau. Iki setengah papat.
Ini mau manti-manti tenanan toh. Tenanan. Berarti wongnya seneng. Seneng. Mbak masak genjer Mbak iso apa ora? Iso aku lek masak genjer. Tenan Lha kok masak nang aku ya? Ya mbak Dek, nderek apa enggak? Kapan? Lha kok balik bengi tapi seneni engko. Sopo? Ora lek masak genjer kan lek aku mesti balik mesti bengi to. Mbok Dek apa seneni? Enggak. Enggak ya Mbok Dek. Ora sanggugoni wong yo. Ra gugoni sapa? Penting awake dhewe. Penting happy. Dhewe urip arek badane. Kok iso? Kapan modere? Astagfirullah. Wis rasa ngurusi wong, ngurusi awake dhewe. Ngono ya. Lah iya. Lah iya kaya bapakku lho Mbok Dek. Ya Allah, kowe malah ngomongne bapakmu. Goni wong, malah mati dhewe. Enggak iso nyenengne awake dhewe ngono maksudmu. Pinggir mangan enak mangan ngono lho. Ngono Mbok Dek. Mangan. Sedolan ayo tak terne. Negara Kaya ben biasane ngono kae lho. Mangan. Nang pasar ya tuku Kentucky. Oh, aduh. Ya lawuh. Apa sing ser dituku? Sing serdi, sing doyan kesukaane. Yo guys, kesukaan iki lho. Kesukaane Mbok De. Kesukaane kudune dilayani. Dituruti lah. Lah iya, Dik. Engko daripada kaya Mas Jam jarene Neneng. Lah iya. Mek golek ngene. Etok. Wis Golek breket enom. kan 6. Kan nyambut gawe Bisa, ae Mak, srek wis. ke bapake. Duwe nek kebobroken. Iki lho. Apa sih? Tak gagange dadi. Kembange enak to. Wah, piye to? Pol enake. Salake. Dak nek sikilku. Ora Mek. Lha apa iki klothok-klothok? Iki kekerepen lanas ya. Panas. Iso diluku ngono esuk les. Iya to. Ora Didol iki iki diluku. ora Dilokne iri ora gelem. ora tak omongi. Sok lek wis rendeng, lek wis blan 11 lek ku ngakon mluku Pakku Dori. Oh. Iki Mbak, lek kene diluku to. Rine diuncale ngidul, Mbak. Ngidul ngene sapa? Mbak Kira. ya nesu no. Wangi. Panen. Aku mau ditekoki Sapa? bojone sapa anak Bani kuwi. Heeh. Arep nang Kok golek adoh ngono. arep nang ngendi? Arepe unduh genjer. Aja mau omong-omong. Oh, Mbak, Mbak omong-omong. Ngene dhewe ben pesen. Ah, unduh aja lek njaluk. Oh. Pinter. Lho, Itu men njaluk ya. Nandur keju-keju. Timen aja gak njaluk. Nandur keju-keju dijolak-jaluki. Didol, Mbak. Setore duit ning aku karo Neneng. Oke. Payune piro? Kudu genah pembukuane ya, Neng. Dhewe keuangan kok. Ya, Mbak. Iya. Enek admine dhewe. aku lek karo Neneng ora tak percaya. Ya wingi lek mulai kok pasar diomongne duit ilang wae arepe pasar dhewe. Wis ra iso. Wis ra bagian. Ya ram tolo to. Akeh wejian. Iki Lah ya jan teko. kekerepen kelanasan yo. Heeh. Mbak jembok-jebol mbok ra iso woh neh. Col Ucul. itu tok. Bode arek lemah tok anune. Oh, ada di Encep-encep nek. Nendo to. Kok diubah no? Gak gelem. Salahnya. Lu nata? Sing nang kono kalau. Nah, Wah, kok ya mbak ya. heeh. Kalau bojoku Neng. Sik men dialek. Nah, aku kan iso ngewangi. Kae lho, ndrukane nang Aja ndorong iki kan entuk wakil lho, Bapak. kayae diingenane lho iki. Diingenane. Delongno yo. Adewe ngedole wis diuntingi apa diunting? Tengno. Enteng no. Diingenane tak enteni. Pandri barang. Oh, wih lho. Lah ana iki. Mosok Kekerepen nih. Apa nih, Mbak? aduh enggak pasar pon. Pasar Doletan kae. Penan Mbak. Arep Doletan. tiba. Penan ndek pasar Nataran enggak sih jajane reno-reno? Dalane Jajan gek pasar. dalane gek rada Cedhek pisan. lurus. Rada ora angel dalane. Budal jam pira mek jam 3.
Dicipokne bapake Mahes mau urung teko-teko mbuh. Lho jaremu kae ngono. Lha iki suarane montore kae. Gek nganu yo. Kekerepen kok ya iki. Heeh. Omong ora kekerepen ngono. Meni. Sawae mbok kira urung ditandurine. Lah kuwi wis kuwi. Iki Kuwi wis kabeh sing tandur aku kok. mosok dibayar enggak, Mbok? Dibayar Edi sing bayar. Oh, Edi. Mbayarne Edi, mbayari. Edi ki anake Pak Pailan, guys. Edi anak Thailand. Sing wae duwe Edi kirah ya untuk duit tok. Gede-gede lho Mas kok Saya sini. diingenani sawira ketak-ketak arep ndang taun munduh Sopo, Mbok? sampean. Loh, adewe lho ngetok terus ya. Mbok de sing amen renek ning sawah. Nah kain ngetan kain kaya Kayak dhewe arep rewang ngono. Ning ini sapa? wah yo kain lho. Ade. Ya nyebar dongkoro lho titik-titik. Ya sabar sakentara. Asile wong sabar ki apa, Mbok? Nanti Subur. ya sabar ya subur. Bapak makmur. duwe ning ya mesakne delokne. Makmur. Cilik wis tuwa. Ayo cilik ngono. Wah ya Mesakne. Nanti kita masak genjer, oseng-oseng karo teri, tempe ada basah. tempe, semangit, Enak, Mbak. enak tenan. Awet daging ya. Kayak nang ngetan kuwi kae. Heeh. Iku pe katake salena kok, Neng. Yo lah koyo ngene yo. Ya ora salen piye? Iki kaya ngono. Golek tunggu bae mambu. Terembun dut. Iku pakai sabun. Jane gelem ora ta bojoku mau lek dikongkon? Belum jawab apa-apa. Iya. Urunah paling. Mulai dolanan HP ana wektu. Nek arep Ora nyauri ya. nanggap. Tapi adewe lek dolanan HP kok fokus ya. Aku sapa? Fokusnya dolanan. Karine sing urip arang kading. Di Ya Allah, aja semremet to Mbok Dik iki belum ngerti iki ladange Mbok Dik adewe kok malah diusir oleh golek lho. Ora. Iki ladange Mbok Dik jebrak Dik wani-wanine guys nganu nyeneni sing duwe ladang. Awakmu ki wis diweki gratis Mbok dol Mbok rupiahne dadi duit lho. dimodali Ki ora modal apa-apa blas lho ya Mbok. Ki sik diwangi lho. Jadi wangi pra ya wis. Alhamdulillah. Lah kok. iya. Kayak kembange keri ngono kon ngerahi meneh. Karo getaki ya Mbok. Oke. Mintes sang enak iki. Nah, Mbok muimpes Mbok. Baru lompong. Ringkas. Engko nang emper Nguntingi. nguntingi. Nguntingi aku karo live cil ya ding karo ngonten. Genjer. 2.500. Tapi juara wong iso masak lho genjeri. Goblok. Mak kok sang-sang ae. Nah iso ya, mung diketoki. Ngomen jarene. Lung ibu apa wis dadi kok. Ngomong ra iso kan bocah lunga. Heeh. Boranane. Wah. Gulis sama Mbok De. Ngadepe rene iki. Kok iyu lek nyeluk? Apa Mbak Ayu nih bojomu? Mbok De. Iku berarti bapak ki pare sampean ya. Oke, Nah, oke. tunggale Mbok De ora enek sing cugetan ya Mbok De. Ora enak. Ora enek sing cugetan. oh barene sejugetane tunggalmu.